wa amma ismu ta'ala wadudun. Anapun nek asmane Allah ya wadud ya wadud ya wadud sing sampean kudu soleren-leren wiritan ya wadud ya wadud ya. Soale supaya cek disenengi Gusti Allah. Bahwa utawi wadudun iku al-mirnatis al-jadzab. Al-mirnatis iki cara biyen, cara saiki, saiki mirnatis secara bahasa saiki lho. Pokok salah satu sing ngilap sinare gak karuan. Al-jadzab yang banget narike. Apa mirnatis cara saiki sing paling sing iso ngetokno sinar gemerlapan gak karuan bahasane ngono angel bahasane wis pemancar ya gak ngerepoti ya aljazab banget nari pemancar wis kaya radio persada kena dirungono sak ndi-ndi wali angkut ani angkut aljalab saja ini podo baik yang gemerlapan yakut itu kaya benda yang ngilap manutai sahabat aksara tengah iku ngake-ngake naman mendikir sama dikir ya wadud ya wadud karena mengkau naman mahbuban udian senengi indah sa'irul khalki ungui sekabeng poro makhluk. Nek sampean kepengin disenengi wong akeh, wedok-wedok, joleren-leren. Wiritan ya wadud, ya wadud, ya wadud. Wa yusabbit lan netepno sapa Allah taala qulubal khalqi. Ing pira-pira atine para menungsa. Saanane wong para seneng ring sampean. Niku lho, mimaha alama hampirnya katanya seneng marang mana wawah te wadudun iku minal alkar setengah saya piro-piro zikir al-jalilah kang agung zikir yang paling mulia zikir ya wadud ya wadud waman utai sapani wawadu aiku ismaihi al-wadud walhasib nyaleman yang asma lorone Allah rupane al-wadud walhasib wadudun karo hasibun babi sing kawitan biyen ya ditoto dadi fi musala ing dalam rajah segitiga dibedot-bedot wawudal wawudal hak sin yakba fi musala sin markazu jawadun markazu utawi punjere ya, musalas punjere raja segitiga iku jawadun asmane Allah jawadun loman banget ya wadu Allah nyeleh sopo man al musalas ing raja segitiga ini ceritanya malah bingungi kusmari ceritanya utono kitab dia ono Samsul Ma'arif ya. Raja segitiga sing sampean tata mau sampean seleh fi batinin murabbain. Dalam jerone raja segi empat. Wa hamalalan gowo sapa man hu ing gowo gowo hu ing musallas. Fa inna sak temene man layak kok ora ngawasi alai marang man basoro ahadin apa ningali wong swiji ila ahad angin cinta ahad wing man saanane wong sing ngawasi sama nua kepincut ngandoli bokong sampean diwolak walik diwi waman utai sapa nungan doa aku nyaleh man nyaleh nyaleh hu ing fisa adil ulami yamu jum'ah iku bapak iku di sing pas yo kan musalas yo kan gak ono sih
Wadahnya leman wae musallas ya. Raja segitiga sing isine wadud hasib. Bisa antiluan dalam jam pertama miyame Jumat sanggo dina Jumat. Sesuk jam 6 sampai jam 7. Fi syara au fi syara fi zuhra dan mencorong bintang zuhra pasiku. Wa hamalalan gowo sapa mandu ing musallas raja segitiga ya. Wala zamalana tepi sapa man. Ala dikrit ismaine ngadikir asma loro ya wadu tu ya hasib ya wadu ya hasib. Faina sak temene man. Iku ya roni ngaliman al ujub. Ing keanehan-keanehan al ujub kang banget aneh roh jin setan bekecil mulai kadak karuan. Wa'lam ngerti ojiro annaman saat temennya wong kata bakang nulis mandadal ismi gila asmo asyarif kang mulyo. Waduh ditulis fi hari roti ini dalam kain, sutra kainnya baidok kang putih. Ditulis no kain sing putih. Wa'hamalalang gowo sopamanda ing hari roh. Ruziko mongko bakal den paringi man mahabbatan ing den senengi mahabbatal kulub. Yang disenangi piro-piro ati iya weh, itu-itu yang disenangi wong akeh karena nulis ndolek kain putih kicimat wayang bayilan sayukjo apa ya aku nayen to ono apa kataba ya ayel kitaba kataba iku alanto ayel keadaan suci waktu nulis kudu diwudu lho jangan dihead. Wadakaron rangno sobat dung setengah yang ulama anaman saat temene wong aksaro kang ngake naman windiki songo dikir wadudun wong sing gak leren-leren wiritan ya wadudu ya wadudu ila ayah riba sama yang to kuat alahi yang atasi man mindu songo wadud halun apa tingkah sampai merasuk ring jurune ati sing roh ya sampean wiritan ya wadudu ya wadud. Hasilnya hebat di fakuluman utes kabeh wong ro akang ningali sapa kuluman lu ing man kata bahun ing man aksara ya mane bot-bot man lo ya malah moko seneng sapa kuluman ilahi mare man zakaruhu pitopi kalan wateke kuluman mau. Wahapalan seneng sapa kuluman hu ing man ra man zakaro bikol bi lawan atine kuluman dhewe gak pedul ya pokoke ne sampean lho ya gak leren-leren wikir dikirnya wadu tu ya wadu sampe merasuk saanane wong sing masih sama kepincut kabeh ya piye enak cinta kabeh ring sampean iki nek dadi pimpinan. Wah, partai Golkar rasane wong seneng kabeh. Partai P3. Pimpinan kok digedhingi, nyampane gak genah. Wa ahyalan muripi sapa Allah taala batine batine man zakaro mau. Male jeroane urip. Wong nek kan batine urip moro iso ya mbo. Moro kaya ana sing bisian-bisian gaib. Wah, ngamane. Biruhil mahabbah, biruhil kawan ruh, rasa seneng. Wazayana lan maes-maesi sapa Allah. Zohiro yang zohiriman. Ya wa'e jasmani ini gila. Bi asroril mawaddah, lan rahasia-rahasia rasa seneng. Wafihi sirun. Wafihi sirun huribun. Wafilan ku ing dalem wadudun ya. Sirun te rahasia huripun kang aneh. Wano rahasia sing luar biasa. Wa maknan ajibun lan makna kang aneh. Licawe pil guru kang narik piro-piro ati. Wal arwah lan piro-piro rohani-rohani. Wal
muhat ya, muhat ya. Kapare kato tulisannya. Ampiro-piro ambekan-ambekan. Wawa utawi wadudun. Iu zikrun kanggo zikir. Cocoknya zikirnya kanggo di arba bil jamal kedua beberapa nggak andu ini rupa ganteng ya rupa ayu ngono bae ya wong sing rupane ayu paling ganteng waduh wiritane ya wadud ya waduh luaris kakaruan sakane wong njaluk dadi bojone wani man zakko lan kedua wong zakko kang ngicipi man masyrubal mahabbah ing minuman-minuman rasa seneng. Wah, wong sing kepengin disenengi wong akeh. Jolaran-lara wiritan ya wadud, ya wadud. Wajala salu guman. Ala bisa tilma wadah yang atasnya lemek. Dan senengi gampangane. Wah, supaya kabeh seneng. Ikulah wadudun. Paring saidik jumlahe wawudal, wawudal.